ngatur kumatang bapa tuwin minto putoyo sasono kontra suara kawo sumaga sumaga singgah turko singgah pansu minggah turko kolosu mingkir singgo sira singgo suku sing atenggak kalawan buntut sing tan kasap moto mulia ing asal negeri aja anggodolan ngrencana kapaning sun ya sun jatine ngurip dumatiku saka henu kenang anenging cipta singgang sono ing tawang-tawang brajaku sinabut pura kencana raja wasikon jam setan berkasaan amulio meripawan tawang raja karikaran pula balik niku mingkar mingkuring bukoro hakarono karena marat di sini sinawong resmine kita sinubo sinung karto mereka tarato karatining ngelmu luhung karena tumrap neng tanah Jawa agama hageming haji sinajar nang wedo tomo meretan kembok kembengan hing pabuti mangkono tiyan tuwa pikun
nalikani rasa yakti sepi asap oleh sepasamun sama ngesane pakumpulan gonya kanyu ngeleling semi ingin mekaten megah pengelosan pangkur tulak kirai pun yang ngapun assalamualaikum. Among tani hasilipun saged malipah kathah leripun hasil bumi ingkang arupi inggih kala kependhem, kala sebandul, kala kasimpar lan warni-warninipun sedaya dipun ketingalaken wonten ing prapatan mriki mugi-mugi maratelaken inggih hasilipun para wadugi lan para makam-makam dipun resiki lan kala wau nyuwun dhasanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun kaya padha sirna kantun ana manik bateng para wadu masyarakat ayem-ayem tentrem kali so saking budido sak rinten dalam sadaripun wadine matur taun billah minasain tonal jin bismillahirrahmanirrahim Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad sayyidin awalina wal akhirina tabarokan plus hadadi sayyidina rasulatim angin walhamdulillahirrohim alamin samtan sakirina samtan angimin samtan diwafi dingamahu ayyukafi majidah ya robbana lakal kandu kama jabaki jalali baksika rangatin tulip Allahumma kufir lil mu'minin wal minat wal muslimin wal muslimat al ahya imin wal awad inna kasami koribu muci berjabat robbana latu akidna inna sina awahtona robbana tahmil ngalaina isrongka mahkamah tahu ngaladi nami koblina robbana fil afirodi khasanah bakin nama dabanar subhana rabbika rabbil jazmasifun wassalamun afsalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingipun kairing diling panjenengan pun poro pamangku dusun
setunggal bokonya wici RT setunggal ngantos tutupi RT sekawan keparung ngiri gunungan luwon melepet wonten madaning sasono kali dusun dusun tengah ijing samake jumenuipun warga masyarakat setunggal bokonya wici nuniki kliak kliak Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fil ilmi la istatan daimatan midawamin mulki kalian RT 0 sekawan Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad tapi saking langsung